titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggiwan putyan lira sang dijara brengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang iler-iler tandure Lah ya karang ya ngoyak wektu iki wis jam 1 kliwat 5 menit. Nah wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh wis tekan goro-goro iki sonono ngendi Truk iki Truk? Iki sonono PG Kebon Agung Malang Jawa Timur. Wah, heeh apa? Ha iya. Wah mulane gayeng ora jamak ya. Heeh iki nek adoh saka ngomah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kepan sing nonton ki wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading.
Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih. Nggih. Wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo pun. Nggih. Ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D Darto. Ini ada lagi Mas Gading. Selamat dibaca malam riyen mawon. Mas Gading, saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Nggih. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, tes enten melih? Wonten. Nggih, dibaca Sedalu Mas sedanten riyen. Gading nyuwun jineman gladek glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Aza Depok Jawa Barat. Nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request ayang-ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadang Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000. Terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, mulus kok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping gunung. Oh, nggih. Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon Ayo, sakniki. ayo. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mike diurepke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Ya, yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi waton ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Ya tenan kok.
panas ojan lenga-lenga sayang caping gunung make api nek akalaban lake inomena son barase Kula piye, Mbak? Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. Oh ya, ayo. Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? Manut pengendange, Oh. soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa. dulu. Nanti dangdutnya cara Madura nggih. Oke. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu. Dek jaman bayi cepet kuno sekar bisa nyawa gunung desa dadi reja dene ora ilang gone bodo ayo kejaman berjalan belengengan putrane bilen romate nun sarendo bedai dima jane syukur bisa ngabas desa jadi raja milen ana janji mun sarendo jadi loka sampun. Dosen niki kan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Nggih. Bagong, Mas Karim, Mas Petruk sekalian dibacakan.
Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu Meladiri Nonce Gutut Manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairul. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa Malang pada kayak Iya. ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Nggih, ngaten niki. Wonang aman. Aman ya? Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane ning karo wong wedok itu yang penting disemangatin itu Iya dan memberikan dong. kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Dek Lintang ngajeng cek pun riyin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Ya. Membiat mayun Ganding Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, Request ayo, di tengah Mbak sini Agnes. biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih, ada putih. hijaunya. Nah, gitu ya. betul. Maju ke sini. Nyara